Kowe kan ngomong sih. Kono aja ya kowe ngomong kayak aku yang gurih. Hah? Aku malah kowe sing ngomong kayak aku, Ras. Ojo sok api nang ngarepe wong liya. Ya kowe. Anak apa iki? Kok pada padu kok ngene? Anak-anakku penopo pantes kowe pada padu kaya iki ngrasani pun kanca-kanca. Coba critake kan iki. Ngomong kayak aku iku. Rugi ngomong kayak kula tong gurih. Seketap-ketap. Jare sapa kok? Kowe pada padu kaya ngene. Apa ya? Apa ya? Cahyo. Sit, aku jujur. Nah, resiko ngandani aku. Lek kowe ku kerep nyontek, ora tau sinau. Iku aku ya ora percaya lek iku kowe. Tak rungokno. Larang sih gue. Kayak ngono. Iya, makanya hati-hati ambek dheweke. Susu suci. Tas. Tas, Apa? saya gak pikir dia ngomong ambek awak. Aku guru-guru iku lek siji ngomong lek awakmu iku atene golek perhatian. Ayo sing paling dadi populer lah sekolah iki. Hah? Siti ngomong ngono. Iya, siji ngomong aku, hati-hati ambek dia. Iki dadi olane Cahyo to. Ya kan nang dibayar saiki. Laras iki sampun terus nesu. Ajane nek ono apa berarti ngomong ngasih kesenam di rumah. Ojo gampang percaya karo tembung jarene. Wong bijak itu mesti make sih anu kecil itu benar nang kondisi. Pak, kula punya su. Iya pak, kula ugi kita kandungan, buatan harus satu percaya. Oke, saya itu dengan boleh Cahyo. Kalau pengen rumpumi langsung, lan mau kaki tangan di kami. Nggih Pak, kula bakal goleki Cahyo mringin Kunci digoleki. piye. Tuh, Cahyo iki nandi ya? Tak coba nak kantin, Mbak ya. Nak sih nak kantin. Cek nak kelas saya, Mbak ya. Oh, kamu iki kita goleki nganti pakene dadan dong. Ayo, digoleki pas ngono iku lho. Ulang tahu bukan lomba sih kalau tidak. Awakmu kok dibentrek salah kami langsung cinti bu. Enggak, enggak ini. Besar, suka melok ae. Aku boleh tak terus ini. Besar aku melok nanti beres incen dulu. Tak bisa kalau pasti marah. Yo, kamera awakmu ngedulas wis siki kuwi. Nek uri. Ya, salah. Suwi yo dah. Wo, mata ini. Sih kalau Pak, Cak yang mari ketemu nanti langsung. Jadi ini aku lah, sejauh lagi nih. Sensong balik, kau ini mari ada masalah, mari ada dua, dulu ini sampai ufak nak kau mana, jadi kau ikut jujur. Pansor, Iya, jujur mau nih, timbangnya mau tuh ini bisa. Aku ini tak ngejua tuh ini cepat. Aku ini kayak guyonan, Kowe sing ngomong dengaran aku iki senengane nyontek lan ora tau sinau.
Kuya, ngomong ni Cynthia, ako balik perhatian. Itu jenenge gede boyong le, itu jenenge anu domba, ngerusak. Aku ini tak betul kok. Aku ini mau biyot. Itu jenenge gede boyong le, itu jenenge anu domba. Kata-kata sing sampai kerusakan tunggal pun. Kowe sampe nunggu ning lagi pun. Tapi aku ini gak tenang nih. Biyot. Meskipun gue gak nonton nah, ada gue sampai sekarang ada. Kok gak ketemu hati ya, kalau ngomong ini mau. Tapi aku gak ganti diri, lek sampai kapan Saya ki gue tinggal sepuran. Sepuran na lori di mari ngomong gue udah si kelas. Jadi kan, coba aku nanti boleh kasih kelas, anda tak aku. Nah, kak, gimana ini kemalon? Uy, kaya na kiri, kepe, tatakan, gano'n, ruin. Cuma hari-hari sih pas gara-gara omongan gara-gara ini malu. Kon sih kahrimo. Saiki kowe lak diskors from dino tekan dina iki sampai nyusul. Bahkan aku sih tak boleh diskusi. Kan sih gak sadar kesalahan nih. Ngare gak boleh iki, baik iki semua mengenal aku. Gak sadar, mesti nuduh, mak sing fitnah. Saya gak terima le, jauh lumayan. Kan tak salah lah. Kalau gak terima, saya gue langsung first sa minggu. Coba, cepat kan bang. Sambil bunyi tuh gue bang. Ya wes, aku kan wes guyonan itu dalam mungkin tidak laras ya. Sunti kalau kamu lengan. Ya, pues seminggu itu sekolah semua gak terima. Soalnya aku sering masalah, sekolah ini sering masalah. Yang ada Iya pak, nutri. Yung masalah, ketemu sih kecil. Aja jangan kata hal kasih, jangan percaya kalau kan mencari. Niku, kebelangan di kandang kenal. Saya ini pergi balik ke nenek kelas. Iya, Mbak. Ini saya kamu kita ngomong mau bapak ini mau mereka. Iya. Saya tidak balik.